Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Tembelang TV. Nah, kita studi kabaripun asalipun nglakoni ibadah poso niki kita studi guys, saya sukses. Sukses, tapi dari nutuk nih kasih kirang. Kirang pinten dinten nggih niki. Duka lali kula. Aduh wis aku ya lali an. Lali kula. Wah. Saya ketrala piye iki kabar sampean kok? Kabar kula ta? Nah, piye kabar sampean? Nggih, sakjane nggih gak rada baik-baik iki, Mbak Kuntet. Oh, dinane niki kula jawengkel kok. Loh, jengkel apa? Ya, jengkel ngrasakno Loh, pola tingkah tiang. oh, begitu dah. Iya ya. Lu. Jengkel kadang gregetan aku. Lu. Wah, wong aneh-aneh gregetan aku. Lu tidak boleh begitu lah. Gedeng aku. Oh, tidak boleh Kok begitu. gedeng aku. Kadang apa ngrasakno pola tingkah wong kadang-kadang gawedeng. Oh. Gak sowan, gak cocok karo atiku, gak sowan aku. Waduh ya itu sing ada. Ora cocok karo ati wis gawedeng aku. Oh. Wes. Malah kira kok sumpek aku. Karena apa ya, aku mang jengkel, gedeng karo wong. Oh. Gedeng karo wong. Gak oleh. Lha apa? Juga oleh. Gedeng karo wong kok gak oleh. Gak oleh ya. Lha napa? Tidak dianjurkan. Tidak dianjurkan. Iya, gak oleh karo Gusti Allah. Masih enek wong ngene-ngene diwasno ae wong iku wis dititano Gusti Allah ngono. Heeh. Gak oleh diketingi. Masih ana wong elek, ana wong ngene, ana sing penggaweane ngrasani wong, ana sing penggaweane ngelokno wong. Ora oleh diketingi. Lah gregetno ya? Gregetno. Heeh. Waduh iki sing repot. Tetep gak oleh gedenge. Gak oleh, gak oleh diketingi. Dicideki, Heeh. dicek omongan didasari sing apik. Nek kenek, dene gak kenek ya babah iku wis dititano Gusti Allah. Ngono iku. Nek gak kena kayak ya. Tujo. Wah, Aja dikek uyah. heeh. Caper. Cukup patul. Dikongkon ndangir jagung. Wah. Iki Mas, ndangir jagung ngono. Kadang ya jawengkel. Anu Mbak Kuntet ngrasakno pola tingkah tiang niku. Ngono iku. Gak oleh nggih tapi. Gak oleh gedenge wong, rasane wong, gunem wong. Lho nek awake dhewe ndelok wong rasane wong, ndelok wong iku. Gedeng niku oleh kagak. Gak oleh ya. Gak oleh geding sakjane ya. Gak oleh asline gak oleh geding Mas. Heeh. Itu Timbarno ya. timbarno ae. Gedeng jarene. Nyanding, geding nyanding sampean geding wong rasan-rasan. Bisa ketularan ya. Akhirnya sampean meneh ketularan melok ngrasani. Anake barang bisa ketularan. Iya, nurun nang anak putune. Iya. Saiki wong nandur rapi ngunduh apa? Wong nandur rapi, nandur pari ngunduh apa? Ya ngunduh pari, ngunduh api. Dan nek nandur elek, ya tetep ngunduh elek wae. Saiki awak dhewe elek nundunya. Tetep meneh nduk akhirat diunduh karo Gusti Allah ya elek. Ora kira diunduh api. Tapi wong elek ya gak oleh. Gak oleh. Gak oleh gedhingi wong elek, wong rasane. Soalnya kuwatir nyanding, ya tetep nyanding. Sampean Caca nek gak percaya. Sampean Caca. Wong Sampean Caca ya. Aja disenengi wong sing rasa-rasan iku. Wong rasane wong, aku gede aku. Iku meneh lho akhire sampean ketularan. Ketularan rasane. Iki ketularan ngrasani. Iso jarane gedeng iso nyanding. Iso nyanding. Nah, iki geding nyanding ketularan. Bahaya ya berarti. Bahaya iku. Dadi nek iso wong sing penggaweane ngono ku elek ngono ku diomongi sing apik. Dene kena alhamdulillah gak kena ya wis timbarno ae soal iku. Suwe-suwe mah wis mati dhewe. Oh iya ya. Oh, takut kita kok krungu kok jangan kayak ngono. Oh iya, sajane ben sama lebur nang Mbak Kuntet. Gunung Gandu. Oh, itu jarang. Iya, jarang. Jarang terus aku dhewe ngono karo. Tapi ono wong berbuat maksiat aku gelem ngegeten. Nah, gak oleh. Ngono ku gak oleh gregeten ngono. Gak oleh. Ya, maksudnya nek kepengin ngejak apik ya dikandani apik. Syukur ya dhewe akeh DKI. Panganan DKI. Iya, aja wong-wong sing
berbuat elek Hah? sampai diketingi. Tuh, punjere niku ngono Mas. Cakut lho iki aku. Cakut lho iki aku. Wes itu. Krungu wejangan sing koyo ngene iki, Mang. Jan kok hebat tenan kok. Dane gak oleh. Gak seneng karo wong, gak seneng karo tangga iku gak oleh Mas. Wis simbarno ya. Iya wis babak. Soalnya tau krungu lakune uripe manungsa iku dhewe-dhewe. Gusti Allah sing gawe. Sing nyiptano Gusti Allah iki tak gawe A kok tak gawe ngene. B tak gawe ngene. Lah manungsa iku gak ndedaya lan upaya ya. Kan duwe apa jare Gusti Allah. Gusti Gusti Allah kabeh iku Mang ya. Iya. Nyiptano Gusti Allah iki meneh iki kowe ngene. Iki meneh iki ngene iki ngono Gusti Allah ya. Iya, Gusti Allah sing gawe. Oh, Dadi gak oleh. karep-karepe ya. Soalnya awake dhewe bener sampeyan awake dhewe ngetingi yang gorong karo dhewe. Gorong awake dhewe kene apik. Ya, iku nomor 1. Nomor 1 ya? Nomor 1. Kok sampean ngetingi aku. Gorong sampean gorong karuan sampean iku nek apik terus. Iya, ngono. Dadi wong iki salahe. Iya. Awake dhewe ngrasa apik ngono diselewurno karo dhewe. Diselewurno kok. Sadar aku. Wong itu minta elek lho. Sadar aku. Sadar. Sadar aku. Betul ya, Pak. Iya. Iku punjere dadi nomor 1 wong gak oleh ngetingi wong sing tumindak elek. Nek iso dituturi, nek kena, dene gak kena ya sakarepe. Sakarepe ditungakno ya. Ditungakno ae nang sadar wong iku. Wes tidak kesadaran kalau Gusti Allah nang tumindak sing apik sing jujur. Berarti awake dhewe iki wis ndonga tok ae, Mbak. Yo, selain ndonga usaha. Wong iku sudah apik, lan awake dhewe iso terjaga. Jaga. Soalnya nek bareng wong apik ora elek. Engko awak dhewe elek ndongakno wong apik kliru. Dadi awak dhewe kudu sing apik dhisik. Ngono. Ndongakno wong kumang sing wong elek dadi iya. Dadi wong sing apik. Ngono carane. Aku perlu iki apa, Pak? Begitulah. Aku perlu iki. Tangan bener. Apa jenenge? Apa nek ngarane iku murid Padepokan Gunung Ganggang. Ya, Gunung Ganggang asli iki. Alhamdulillah. Wong iki suwe ndang jangan. Berarti aku mari wis ora kok ngerti kan ya. Yo gak oleh. Wis pokoke ngakoni urip iki. Sing urip sementing Arep dhewe ndek kapan dhewe sing penting dhewe ndonga. Berbuat Allah didongakno iso dadi apik ngono. Ya. Bapakno. Sing penting awak dhewe iki tumindake sing jujur. Sing apik dhisik. Terus wong gawe ono tindake didongakno. Didongakno gak apik. Oh, wong iku aja sampe elek terus. Jangan aku ketokane gawe. Ojo. Antem ae karo pecok. Sawen. Jangan sesuai. Sopo. Oke, jangan pamit ya. Pun pemirsa Tembakan TV. Kula pamit kalian jenengan biasa kesalahan kula asal kula ngomong Pak luput kula mesti wong ngene konten salahe kula nyuwun ngapura nggih ya sak Indonesia ya jangan sudah dedekno apa ya bekal di dalam kehidupan ini dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.